Aku kang setya satuhu witin nganti saiki bebasane petang kapan tak okur sumbona andika pangayomanku lair batinku nyata mung sajane andika sekone kurang reno tondo yeti kasaksene rika Mugianto berkahe wiji ati komo tansah limpah banyu sedya kula lalu kalian menikah kan sama media kalian ya seding suasana aku kang setya satuhu witin nganti saiki oh
pajaane sarwa asring coba pajaane sarwa asring coba
Raja Lembung MCS Nggih. menika dinten saged pinanggihan. Yo ngono kuwi. Saking ibu sapa tak aku kok lali. Ibu Lestari, mugi-mugi rezekinipun lancar nggih, Bu. Nuwun Ibu Lestari kaya buku ya ngono kuwi ya Allah. Nggih, Mas, matur suwun, Mas. Kok lali to, Mas? Kok iso baten nungker iki lho. Ayo dibacetne nduk, ayo. Selak salat Id ayo. Walolo
para kulawarga ingkang kepareng atur pamuji suci lumantar kapundhut gambaripun sumangga daya-daya nyaket kalian putra pinanganten ingkang sampun durung pangestu lumantar ponto sesarengan.
Gubuk Asmara. Guguk Asmara.
lunga mangitan Surabaya terus nyambali aku lono lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta saking Bonanom Karang Surabaya nggih atos-atos wonten mergi salam sungkem katur keluarga ingkang wonten dalem nggih